beri bubar gurnangka lawangan paksor tampur miang suling pepanden taludat bandera kakandha mawarna warna pindha jalatian asri kawuryan greg-greg suarane ngudha maneng arek magala anyel gandira ana pikarku milar kusuma tali dahat mulacan cota cincing panggrehing turangga kutha wustan kasamaran kabeh kena kapurba mung cir yaksa temahan ngurut saking pananggilan kolong kekulungan bubar kang samya ningali untaping parwadya bala saking negari Ngastina nggih para sata Kurawa sang Rekirapati Arya Sengkuni leda-lede pacak baris ngarep dhewe barisane menggok Sengkuni malah dipruk mangkuring mapan wonten wingking piyambak barisaning Sang Bambang Satama sinambi nabuh bendhe beri munya mangungkung waranya kumurung munya bendhe sesautan kang kinarya tangara Tanda sia
Ayo Kurawa wedok, Kurawa wedok. Kurawa wedok. Oh! Weh. Oh! Ah, semene iki pas. Oh! Terus iki. Yo! Oh! Wah, Edian. Ah! Ah! Atala. Rene. Oh, latal. Lungguh di iya Kakang Prabu.
Ing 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 Kanjeng apa? Latala pujeleng iblis lanat padha jek-jekan. Yai Patih Jaya Sudibya ana dawuh mapa Kakang Prabu Gorodahana? Ngawi sanjane para wadyabala ning alun-alun negara Ngastina ana wigati apa? Latala Yai Patih piye Kakang? Samapta ing gati sawega ing diri. Sabab wektu dina iki aku lan kowe kajibah mateni para Pandhawa. Didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana ya sinuwun Ngastina. Banjur awake dhewe kudu budhal menyang endi? Tata-tata samapta ing gati sawega ing diri wektu dina iki ngrubut Pandhawa ning negara Ngamarta. Negara Ngamarta dibedhah Pandhawa 5 cacahe. Dirangket di tangane, bondo tangane kerincung sikile leboke pakunjaran. Bab perkara patine Pandhawa Purbawasisane Sinuwun Prabu Duryudana. Ya, yen to mangkon aku njaluk pamit ngepiyake para wadyabala segelaris papan. Banjur mangkatku dina kapan? Ora ketang sambung Abacala lintang mangkata dina iki njaluk pamit madal masilan Kakang Prabu. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kabeh wadyabala jem setan periprayangan uga kudu budhal ngebyuki negara Ngamarta njaluk pamit madal wasilan Kakang Prabu Gorodahana. Anyar. Oh.
Bing. Ayo buta lanang, buta lanang. Woi ya, woi ya. Woi, oh, woi. Woi ya, oh, aya, oh, woi, woi. Ayo pentas. Men bayang ke sih. Kowe rene. Kowe sik atraksi yo. Kalah. Hut. Hut. Wah, aduh. Dengkulku amblek. Hut. Woi, ya. Hut. Iringane Cina. Hayya. Hut. Hut. Hayya. Hut. Hayya. Waduh, Pak Totro ngapunten, Pak Totro. Asli ngapunten. Aduh. Ngijol iki. Turun dulu. Hayya. Oh. Hul. Hayya. Hut. Wes lah ndak tugel neh. Barjo aku rong metu. Lho, sebalike talang. Ben padha kidul kono mau. Ayo.
Sabar peluke ora ya engko metu dhewe. Kaya ora go mulih ro galuh iki lho, Jan. Udolan anake. Wingi aku ndapok lanang. Saiki aku wedok. Juli. Coli. Poke apik ning ngono ki. Mudin kowe nendi Den? Kowe dhisik mendem aku. Tali pocongku rambut ujuli. Mudin kowe nendi Den? Kowe kok ora ning kene Den? Den mesakno aku Den, kasih Den. Mudin sapa iki? Wah, Mudin. Ngapa? Ngopo kepiye? Kawa gak marang-marang. Ora muring-muring merga apa, Din? Kowe mendem aku tali pocongku rambok uculi. Aka mandam kawa. Akaran tak ngacala-tala pacang mah. Ora entuk diuculi tali pocongku. Sopo sing ora ngolehke kalawarga Madawa? Dadana Kawang Gangga warga Sakatar. Woh, blakok tegel timen batihku. Ora gelem ngiculi tali pocongku. Tegel kowe. Tegel tenan. Arak madang aga. Rombongane tuan krep ya kaya. Ayo sinden-sinden tak tes nyanyi lagu PRM almarhum Om Joni Iskandar. Pada malam Jumat Kliwon aku pulang lewat kuburan. Aku bertemu perempuan duduk rileks di batu nisan. Ayo. Rambut panjang botak atasnya, gigi ompong panjang taringnya, gigi ompong batak sel, jari tangan keriting semua, merinding bulu jaketku, pada-padaku berlalu. New RBR ketika aku mau pingsan, akhirnya dia pingsan.
Aja ya mbok ya aja do saru to. Suster ngesot. Kodho tok plesetke sak geleme dhewe. Ya ngalah. Ki sing ora ngelim gendasku sapa? Kayak ora gajah kayak giji. Gajah elek Marno wingi cilik banget. Aku dhisik sok eneng sekolahan lho cah. Nggon pelajaran biologi mesti nganggo aku. Iki jenenge tulang kering. Terus kene iki tulang apa mbok kadang pikiran dhewe. Pocong. Ngerti apa ngono. Lulu nyangkut dase. Ah, jan raeka. Syokeh sabar cah. Lah. Nyambut gawe iki sak rombongan mangkat ya mangkat kabeh. Aja merencil-merencil. Wong amplope wis cetha. Amplope cetha iki mau dilongi nyeket mergo wayah limbukan ranabu. Ngopo wae iki? Ora ngeboti aku ngeboti lehmu mancing ya kono tak longi 50 kaya. Ki mentok semene apa jembukan? Dhisik aku mayang seneng aku lakon Pandhawa Traju ning ora mulih. Benakne sih temonjo le nyambut gawe. Kanca-kancan tani cah. Dora kangen karo saronanku apa piye? Aku dhisiki ndadekke dalang-dalange saiki lali ro aku. Mergo tak boti lehku mancing bangane mangkat wayangan. Ndasku dadi gedhe. Aduh. Dhisiki sirahku gedhe, gampang pedhel ngene iki tenan. Ning iki lho gur cilik. Nanti bojoku sok muring-muring. Kayake nek wayange golek. Go medhun apa ora? Yanti kene. Fir'aun. Wayang golek memedi engko sing totoke wayang golek tancep kayon. Jaya merata, jaya merata. Dibangin pada badi. Aduh. Aku dhisik tukang syuting. Kok ya meksa nguyak-uyak. Kuwi. Tak rewangi. Motorku melepek ji.
Lambune kobong lho. Hati-hati lho. Sing muni Yusuf kepruk biasa. Iki kimpul kok. Pak. Ya ndelok wayang. Nendi? Ngenep. Nendi? Ngenep. Ngenep Bantul. Ngenep semanu. Wah, kupinge basah. Karo pakne kaya ngono ora kena. Nyanyi sik. Apa ya, Pak? Manut aku. Aku seneng lagu metal, Pak. Apa? Tangisan bagai nyanyi antar kematian diiringi bunga-bunga. Bablas, Pak. Selati selamat tutup. Wis. Oh, ya gudang garam abang utute. Siap, Wah, karang suwe ra tau kanggo. Bengkong lho. Mas. Bah. Wah, aku arep nyambut gawe bojoku ngregoni wae to ya. Mas Parno. Apa? Iya, Nandi. Nyambut gawe. Nyambut gawe kaya ngono bentukane apa ya wangun. Mbok ya dilindeske truk apa piye? Truk dungkulmu amblek kuwi wae. Tak luruske wae. Oh. Ya ngalah. Lah ngopo to lah? Lah sapa? Ngatila. Aku arep melu nyambut gawe. Melu. Heeh. Ning ora nerak warung. Nerak warung nganteneh warunge ambruk. Hahaha. Ah, matamu. Cangkem elek banget kuwi. Ya Mas budal bareng. Ya. Dipedang. Ya. Wah, aku tak udut sik, Cah. Budal nek ora rudut, nyambut gawe nek ora rudut. Sepo tanpa guna. Yan. Pak Dalang mang sumetke. Ya. Sabar kok ya. Aku dhisik ming tabuhanku bunang penerus penting. Iki jan dhisik tak tak kirimi gambare. Ora ming persis jan padha. Endi to? Kacamataku kan ndi? Sik paru-paruku rusak. Oh. Sik. Nyambut gawe iki nek ora rudut. Waduh. Timpak jualang wayang kok wani ro dalang. Wis engko neh. Aku wingi mayang urung lekas leku mayang wis entek udut kowe. Ora
rasah joget-jogetan. Sing siji ndi? Rumangsaku aku mau nggawa kanca. Kok ora nututi iki piye to ki kancaku ki? Ayo sabar. Ngerti awake abot yo ngene kaya ora ngendentene to iki. Ayo. Dede. Udah, iki campuri apa to ya? Iya. Sugari nek omben larang campuri ning neka-neka. Aduh. Wis mendem barang ngene iki nek ora dicugeti rumasaku ora dadi. Ya nek sinden ra kanggo ki rengge apa nek ora gelem nyanyi. Rindu siapa? Rindu bojone. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone yoga. Mangga bojone yoga lanang. Ngombe sik ah. Kontek to iki? Wah. Ganti. Lumayan. Rindu siapa? Rindu ibune Damar. Satu persing rapopo. Aduh. Waduh. Hai. Iki badine saka toples, guys. Lho, toples. Ayo Cok, do budal Cok. Aja kesuwen. Ceket kancane, ceket dulure gelis kancane cepet.
Katyuping angin ukil ambyar sumebar mau to rantak-rantak lakune Sangya Parasata Kurawa bidhal tumuju wonten praja negari Ngamarta ngrumaja kelawan tindhaipun Sang Prabu Gorodahana nalika semanten ingkang mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta nenggih Sangya para putra-putra Pandhawa ingkang nedheng bingung-bingeng jroning penggalih nalika semono Sangya para lancur-lancur Pandhawa ngrawuhaken Pandhita Kendali Sada nenggih Sang Begawan Mayangkara ya Sang Senggana Yuri Sang Anoman nalika semanten anyarengi tumapaking para wadyabala ingkang sampun dumugi wonten ing tapel wates negari Ngamarta kaget Sangya para putra Pandhawa iku saknyatane konjang seret winangun Yat langening kalan jarak lantan muncak Tinon dari berkonang sulam sewa pepan padang Yata laruta saking kutha Sanggara kula
Irim-irim kembang popong sari mulat kembang tratepang rara Long malanggung Long malanggung Rumambakang sarwe papulatan neng wit kambil kading kok dulunga kabeh to ki ler kembang karang sungsang ler kembang karang sungsang sindene ya sing gender ya lunga awas kowe Dimas Antasena ki mbok meneng sike aku anyel lunga ki do bareng-bareng nyiji-nyiji mono ora apa-apa bareng-bareng biung ya ora apa-apa witekno ya urung dinehke kabeh panjakane ayo kok duwe lunga iki lho Siwa Anoman Siwa Mayangkara sewu-sewu kelepatanipun ingkang putra pun Gatotkaca kula nyuwun pangapunten. Wonten dinten samenika kula wantun ngrawuhaken sengandika Kanjeng Siwa Anoman ing Kendari Sada Siwa Mayangkara. Jagat Pangesungkara ya jagat Pramudita. Pramudita penyanyi apa piye? Angger Gatotkaca inggih Raden mboten dados menapa jernyatanipun kula menika minangka jejeripun tiyang sepuh tartentu kula saged mangertosi kelawan menapa ingkang dados gegayuhan panjangkanipun para putra-putra Pandhawa. Siwa Anoman kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk inggih nggih kula tampi dawuh sami-sami. Siwa Anoman kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Angger Antareja kula tampi dawuh sami-sami nggih Kakang Anoman. Selamat rawuhmu Raden Setyaki inggih pamujinipun Raden ya prayogake sampun boten kirang prayogi. Waduh wes jan munyuk ki nek munyuk tuwek dadat sak nggon-nggon nuwun pangapunten Raden Antasena ketrucut ora ana critane kok ketrucut ki ora lho sampean iki cetha disengaja wong diringke lelinggung angger wis ngene iki tot terus ngono ki ora bektiku katur Siwa Mayangkara Pakde Sarimin kula tampi dawuh sami-sami ora usah guyu ngeling-eling apa ngene kok ora wonge wis mulih koyoke aku ya kemekelen ngeling-eling lakon Wahyu Katenbat Dimas Antasena kebujuran neka-neka ora Kang wis gek diaturke apa wigatine sing dadi gerundulane maneh Kakang Gatotkaca ngresani Siwa Mayangkara. Siwa Anoman wonten dawuh yektosipun anggen kula ngarawakaken paduka Kanjeng Anoman ing Kendari Sada menika
Mboten sanes kula menika namung badhe ngrembak babagan kawontenan Praja Negari Ngamarta ingkang dinten sakmenika. Sampun wonten Tigang Candra kumplang suwung dhateng wonten ingkang ngrenggani. Lho. Negari Ngamarta kumplang suwung dhateng wonten ingkang ngrenggani. Iya. Lho, sebabipun ya jalaran para Pandhawa anggenipun murca tanpa pamit kalian para lancur-lancur Pandhawa oncat tindak saking Praja Negari Ngamarta. Kamangka kula nuwun sewu. Boten wonten baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk. Para Pandhawa boten tanpa tali waroncat saking Praja Negari Ngamarta. Pramila sangka bebek jibek bingung manahipun para lancur-lancur Pandhawa. Tumuli samangke kurung kula ngrawuhaken Siwa Mayangkara Kendali Sada. Pramila ancasipun ingkang putring Pringgondani salancur-lancur Pandhawa menika nganti dumateng pun Siwa Anoman menika badhe kula kanthi supados ngrondani kawontenan wonten praja ing Ngamarta menika. Nuwun sewu. Menapa mboten wonten cara-caranipun lho nggih napa wae? Anggenipun para Pandhawa nilar Praja Negari Ngamarta menika mboten wonten pratandha tawi trontong-trontong wonten pundi murcanipun para Pandhawa murca saking Negari Ngamarta. Ora sandhakel ora lucu. Dimas Antasena ki ngopo to? Ora mutu kae tenan, ora mutu kae. Njijiki wadine kanca-kancane kok diomong-omongke ra. Wadine dhewe dipiyak urung gelem, urung karuan gelem kae. Oh tenan itu tak sewake papan reklame neng perapatan Kranon kae pertelon. Ngene kok ora mbok sampun to nggih nek nggadahi dendam menika mbok dipendhem. Wis ora iso pendhem. Pramila ancasipun ingkang putra Pringgondani kula badhe najahaken ugi dumateng Siwa Mayangkara. Gandeng derajatipun Wanoman mriku Brahmana. Mbok pilih jengatipun pariksa wonten pundi dunungipun para Pandhawa Wanoman. Tansah pamoring sukma-sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asape. Sinempen talanging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liap layape ngaluyup. Pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati. Tan kawusane kok semanten dereng paripun sami Mbalwasana. Praptanipun Nata Mandura Sang Prabu Baladewa. Wonten ing alun-alun Negari Ngamarta sajak bingung penggalih Sang Prabu Baladewa. Tuwi naris swaraning Kresna kang langkung tresnane marang Cak Panon Cinawi. Ila jagat dewa Bathara jagat pangestu Wayah Bathara jagat Patindra Jala Dewaku. Gatotkaca wonten dawuh mboten pangling menika Wa Prabu Mandura, Wa Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestune Wakming Mandura tampan ana. Iya.
Wa Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Antareja tak tampa pangestuku tampanana kula tampi kula pundhya karya simat. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Lho, Kakang Senggana iki lakar karsan mekaten. Mapan ning alun-alun negara Ngamarta iki ning apa iki lho padha nglumpuk ning kene. Pakde Baladewa sing sareh. Sajak Pakde Baladewa kok duweni kegrundelaning atine Pakde Baladewa ning apa? Antasena barang ning kene iki. Eneng Pakde. Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa wonten perkawis menapa? Setyaki ya ning kene. Wonten. Wah, Gatotkaca wonten paring kadhawuh. Damel kaget sangyaripun para lancur-lancur Pandhawa wonten wigatos menapa wae. Ha iki ngene. Anane wakmu ing Mandura prapta ning negara Ngamarta iki aku arep nemoni karo para Pandhawa. Lho. Badhe manggi dumateng pepunden-pepunden kula para Pandhawa. Iya, pancen iya. Wigatosipun. Wigatine merga dina sak mengko iki ning negara Ngastina geger sebab nalikane wakmu ing Mandura dikanthi sawane ditimbali sawana ngersani Yayi Prabu Duryudana. Ingkang ora liya wigati aku mung ditarik kepisaranane nggone arep ngrenah gawe cintrakane para Pandhawa, gawe patine para Pandhawa. Nalika semono wakmu ing Mandura ora melu cawe-cawe nanging malah dumadan Begawan Durna nimbali kelawan putra siswane Nalendra Gondang Kirata sing jeneng Prabu Gorodahana. Prabu Gorodahana arep mateni karo para Pandhawa. Malah dina samengko iki aku wis ora dikanggokke ning negara Ngastina, mula kang saka kuwi aku prapta ning alun-alun negara Ngamarta ingkang pangangkaku kepengin methuke kelawan para Pandhawa. Pandhawa nendi? Gatotkaca wonten dawuh. Pandhawa nek diletak sawang saka kene negara Ngamarta katon kumplang. Kedaton negara Ngamarta ora ana sing ngrenggani iki Pandhawa padha nyandi. Nuwun sewu Prabu. Sampun wonten tigang candra menika para Pandhawa oncat murca saking negari Ngamarta. Lho, Pandhawa oncat saka negara Ngamarta? Iye. Bela dalah. Jagat Bro jagat pangestu karo Gatotkaca wonten dawuh. Wah, lah kok jebul Pandhawa apa ora mbok mangerteni lungane menyang endi? Sasat menawi kula mangertosi tartentu kula sampun madosi duripun para Pandhawa. Heeh ya, ha iki. Wah iki piye to iki akale piye to iki akale piye to iki? Menengo kowe nyaru wuwus karo guneme wong tuwa. Gatotkaca wonten dawuh. Nek ngono anane lancur-lancur Pandhawa karo Kakang Senggana niki padha ngrondani kanan negara Ngamarta. Nggih. Awit dinten samenika dhaton negari Ngamarta kumplang suwung datan wonten ingkang ngrenggani. Pengangkaipun ingkang putra ing Pringgondani sampun ngantos samangke wonten dom sumur Wintirta. Wonten telik Mangendra Jala ingkang maraja saka sela-selaning Garu. Bekasan badhe ngukup negari Ngamarta nyatanipun negari Ngamarta menika kathah ingkang ngarepi sartanipun kathah Nalendra badhe medhah negara Ngamarta. Bagus, bagus. Malah yen ngono saiki sawangen nggone wakmu ing Mandura prapta ning alun-alun negara Ngamarta iki mau aku diuyak karo Wadyabala negara ing Gondang Kirata. Jalaran iki mau aku nantang karo sing jeneng Prabu Gorodahana. Nek pancen Gorodahana kuwi ratu sing pengpengan coba. Nek pancen iso mateni Pandhawa aja mung kandhonge pangucap kababaro dadi pakarti. Mergo aku digawe gelo karo sing jeneng Gorodahana. Dipun damel gelo sebabipun Prabu Gorodahana iki didhawuhi ora ndang mangkat malah dadak ngomong negara Ngastina kok ya dene gelugu sing ketlusuban luyung. Neng negara Ngastina kuwi ana priyagung sing lahir sajak ngayomi Kurawa ning batin mbelani karo Pandhawa. Sapa meneh sing dirasani yen to ora wakmu ing Mandura? Mekaten. Yo. Mula kang saka kuwi dimententrem kanan negara Ngamarta, merga kae Wadyabala saka Gondang Kirata bakal mblengket para Pandhawa bakal mateni karo para Pandhawa. Wela Kang, piye Dimas Antasena? Ayo satata gelar baris. Wadyabala Gondang Kirata. Wah, kejan ora pangling Kurawa barang ngetutke Kang. Yen ngono ayo diturke bareng-bareng Dimas. Ayo diturke bareng-bareng Kang.
Wah iblis. Oh. Satrio kanthet ngeyayat brengose tumpangke geni piye nguler geni brengose ding tumpangke kuping kiwa tengen tumpangke geni kan diobori apa piye malah ndingkleng nyawang apa kowe ndelok wong live TikTok. Ayo takon karo aku Raden Setyaki Senopati Ndrawati wis reti nek kowe Setyaki. Apa-apamu? Bali takon kowe sapa? Wadyabala saka ngendi? Takon karo aku Wadyabala saka negara Gondang Kirata. Abdine Sinuwun Prabu Gorodahana Purba Carita. Aku tumenggung Sumbang Surajigja, diasar para nyata ayo. Kula marep ning Marajanagara Ngastina wigatine apa? Amblengket negara Ngamarta Pandhawa tak pateni dadi bandaning Marasata Kurawa. Nek pancen kowe sing dadi pepalange Wadyabala saka negara ing Gondang Kirata, minggir. Aja takon dul tebyak dadamu ning kene marganing patimu Setyaki. Gonjang ganjing langit. Jaja muntaplir kena tabtu kaya yasinepe. Netra kocak ngondaran yen sinabot mring sagedheng bel tati dahono. Oh parat Wadyabala koclo-koclo kabeh. Kae Wadyabala sing ndase gedhe. Yen to pancen karep mboyong karo para Pandhawa. Setyaki sing ora nrimake mergo aku ki abdine para Pandhawa. Ora minggat kendhara tangane Sumbang Surajigja sumyur kuandamu tabrak sebek lubandengan mati kowe. Yen langene ngalang anak lar pandan muncar. Serat darah tinggi aku wis ora emosi. Ha! Ha! Ha!
sumbang Surajigja. Tanganku antep nglampahi batako iki. Mengko nek sesek alon dang tak dung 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 ngono ya. Originale ngono sale ndak dianu. Hat. Hat. Hi. Ha. Hat. Perang kok dipaket. Ngantem kulire wong. Aduh. Ha. Sandak kowe yo. Prayoja kok ya ta cawuk to. Wedar malah genting antem. Rusuh banget kok iki. Hat. Hai. Wah. Hot. Ah. Aduh tuh tak. Nah, untung gapite, untung tekuk dhewe. Hot. Nah, jan. Iringan kok kowe nak. Ah. Menteleng kaya tuna. Tuna biasane bandeng kok liyane. Aku mah padha. Ha. Wah, menteleng kaya salmon. Hat. Ha. Sabar to. Aduh. Ha!
ngombe per. Wah. Bah. Waduh. Wah iso jemblong iki. Hah. Ha, hot. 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 Ha! Hot. Aya. Wah, jo. Ah! Aku wis momong tiba ah. Solae loncat sarawis. Ha. Hut. Hai. Ha. Hut. Ha. Ha. Hut. Aduh, iyo. Malah nendi kae. Oh. Tombak. Kudu koteka. Ha. Hut. Batine sing demeng ngopo ya kae. Sing nyaron barang. Hut. Ha. Hat. Ha. Weh. Nyaut apa kae? Wah, nyaut katen bat. Katen bat dekul mamblek. Modiar. Wah. Wah munyuk liar iki ya. Munyuk gerangan tuwek yang ngene kok.
Lemre sing sak kemenge. Lho. Edan. Munyuk edan nih. Hot. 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 Ah! Ho! Ah! Ho! Ah! Hut! Wah! Ho! Ah! Hut! Wah! Ho! Ah! Hut! Jai! Wah! Weh bali wae. Prajurit gondang kirata. Nggih, Mbah. Wah, Mbah Sehana. Heeh. Apa? Lho niku rak Mbah Waloya. Oh iya, Dik. Neke kaki Waloya tak nggih. Sapa kowe jenengmu? Sumbang Surajigja. Sumbang Surajigja. Urung mlebu ning kedaton negara Ngamarta kok wis benjut bathukmu ki ya gene. Edan, Mbah. Kula pinanggih kalih sing jenenge Setyaki. Setyaki nggih. Senopati Ndarawati. Nggih, leres. Lah. Coba gremeng ana napa, Mbah? Sikilmu isih apa ora? Tesih, Mbah. Kiwa isih. Tesih. Tengen. Tesih. Syukur alhamdulillah kana mundur bancaan syukuran. Lho. Sampeyan ki pripun? Merga kowe iki bejo ramut karo mungsuh Setyaki. Lho. Napa nggih, Mbah? Heeh. Setyaki iki paling ora mungsuhe iki. Nek ora bocor lambunge ya ususe diedel metu. Lho, Setyaki niku. Heeh, wis ta. Lho, mbahmu. Aku ki dhisik jaman nom-nom aku jaman isih peng-pengan aku mungsuh Setyaki. Terus ya ora piye-piye ora nek plot wis apa-apa wis kana mundur. Sampeyan kok basane aneh-aneh. Pun kula tak mundur, Mbah. Nah. Bancaan syukuran. Nggih. Kowe syukuran ora mutar mungsuh Setyaki. Wis tak kendhawu, Mbah. Ayo sapa neh iki? Waduh, wejah kula, Mbah. Iki Rapangling Tumenggung Baru Wilapa. Nggih, Mbah. Kowe mungsuhmu sapa? Edan. Enten bedes wernane putih. Munyuk wernane putih. Nggih, sapi nggih enten nika mbengah nika. Kaya sing duwe radi korban kita wingi ya. Nggono wis lawuh sapi. Kajengipun sampeyan ngurusi sesuk mbaleni rembugmu.
Munyuk warnane putih. Nggih, Mbah. Mere-mere ra karuan. Nggih, Mbah. Sinten niku kula nembe pisan niki redi. Kula jegoki. Biasane nek munyuk niku wedine karo asu. Lah kula njego kok dheweke mboten wedi niku pripun? Ayo apik asune mbang kowe. Wis sampeyan senengane kok ora. Kuwi nek ora kleru jenenge Anoman. Kowe ndek gambare ora to? Mboten niku, Mbah. Ya wis. Sing baku ning alam donya iki kethek warnane putih meng Anoman wis kana mundura. Weh. Anoman niku sinten kok sik? Alah wis tak critani mengko ndak ngedap, ndak opnam kowe engko. Lho sebabe mengkene kula tak ngerti Anoman niku sinten kok saurip-urip nembe pisan niku krungu jeneng Anoman. Kuwi Gembong Mangle Amang kuwi jagoning Dewa dhisik. Kowe ngerti lakon Rama Tambak? Mang critake, Mbah. Nambah 10 yuta. Sampeyan ki mengarep maeka. Wis kana. Prajurit ora enek sing mangga mulya. Melajar mawon Mbah Seana. Melayu piye iki? Kartomarma Nggih, Mbah. Edan mungsuhe Gatotkaca. Nek mboten minggat mati kok. Lah, prajurit nggondhangke rata ora enek sing mangga mulya. Kurawa ki ya ora enek sing do jedhil. Nek kaya ngene carane iki sinuwun Garatahana ngaturaken ketiwasan sinuwun. Rekat lampeng rata tan pantala prapteng arga sukuning rata. Heram kang tumingal dendem saengga praja ngaturaken ketiwasan sinuwun mugi-mugi paduka saged ngukup sangjanipun para Pandhawa sinuwun. Pandhatata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bawana Margana Samirana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Latal lakon dadi prajurit gondhangke rata ora ana sing bisa ngundurake sangyane para lancur Pandhawa. Yayi Patih Jaya Sudibya wonten dawuh ana dawuh pengendikamu apa Kakang Prabu? Sajak kahanane wis ora bisa digawe becik keparange wi. Oh, bocah-bocah kae. Tak wadahi pusakaku sing jenenge Kantong Karumbung. Negara Ngamarta bakal dadi kukupane Prabu Garatahana waras. Waduh kowe monggo kula aturaken.
Lah. Aduh nendi. Loh. Apa iki? Lah dalah. Anak-anak Pandhawa kelebu munyuk tuwa Anoman karo Setyaki wis tak lebokke ning kene ayo. Pandhawa janji kowe ra ngeta aja takon dosa iki kanthong karumba iki. Aja kok mung kanggo madhahi negara Ngamarta nadyan jagat sak isine sedeng mlebu kene. Wah. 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 Wedan. Manus main jajalanan. Lah kok kae dadi Gorodahana nggawa bakor ke anak-anak Pandhawa diadahi. Tandingana Baladewa marat Koko Prabu sare Koko Prabu. Mangkahang sesumbar mawa lindru bumi gonjeng kumaludha kuntur katok umup sang jalani oh Koko Prabu kula aturi sare piye kae sing jenenge Prabu Gorodahana kae wis gawe cintrakane anak Pandhawa. Sampun to. Sedaya lampan menika mesti kemawon wonten tembe wingkingipun menika wonten perkawis utawi wonten kanugrahanipun. Kanugrahan piye? Kowe mung arep omong kabeh lakon iki ana hikmahe. Rak ngono to? Inggih Koko Prabu. Wah, piye iki Kresna? Lah kok dadi siadi ngendhake kelawan kamurkanipun Kakang sampun to. Tiyang niku kedahipun tumindak menapa kemawon menika kedang ginakaken akal kaliyan nokol. Lah nuwun sewu, paduka Kanjeng Koko Prabu menika namung ginakaken nokol. Tan wandi nalika semanten menawi paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa majeng mengsah Prabu Gorodahana tartentu nasibipun Koko Prabu Baladewa badhe sami kaliyan lancur-lancur Pandhawa. Lho, banjur iki piye? Pun Kakang kudu piye? Sampun to? Awi kula kanthi tut muntat lampahipun ingkang rayeng Darawati. Lho, menyang endi? Sampun to kula aturi nderek kemawon. Monggo. Aku nek tok jak nang semampir meneh aku wegah. Lho, semampir pundi? Kediri. Jembatan Dawani Semono.
isine ming apa kae jenenge nggo nginep samboten lho. Wong mriku larange ra jamak-jamak. Sampun to monggo kula dheraken kemawon tut wonten lampahipun ingkang rayi. Ya wis ngono aku manut lakune Si Adi Ndorowati. Ratu Mandura karo Ratu Ndorowati padha arep melayu sajak golek papan pendhelikan. Ora pati-pati mandheng kon kumbujung karo kowe Kresna Baladewa. Yen to durung kecandha apa kang dadi panjang aku.